Ada dasar panyampaipun petugas Dinas Pertanian Pangan dan Perikanan Kabupaten Sleman, ing mangsa ketiga sak mangke, maneka ilenan irigasi ing Sleman, debit toyanipun inggih susut kathah. Awit saking menika, Dinas Pertanian Pangan dan Perikanan Kabupaten Sleman ngajab para petani anggenipun budidaya tanaman pangan sampun ngantos meksa kedah nanem pantun. Bab kasebat awit tanaman pantun inggih betahaken toya ingkang cekap. Awit saking menika, bulak pasabinan ingkang ilenan toya irigasinipun wiwit susut supados mboten nanem pantun, nanging gantos nanem palawija kadosta jagung, dhele lan kacang-kacangan supados ing mangsa ketiga ugi tetep saged panen. Kepala Dinas Pertanian Pangan dan Perikanan Kabupaten Sleman, Heru Saptono mratelakaken, ing mangsa ketiga sak mangke, para petani ing Sleman ugi sampun kathah ingkang nanem jagung lan kacang-kacangan. Dipun angkah ing mangsa ketiga sak mangke, wiyaripun pategalan jagung ing Sleman ngantos 3.100 hektar. Dene taneman palawija jinis kacang-kacangan ngantos 2.000 hektar. Kejawi menika, para petani ugi kathah ingkang nanem soto. Antawisipun para petani ing wewengkon Kecamatan Tempel, Seyegan, Sleman, Kalasan, Berbah lan Prambanan ingkang wiyaring pategalan ugi ngantos ewonan hektar. Kita sudah himbau pada petani di Kabupaten Sleman untuk menanam tanaman yang tidak banyak membutuhkan air, diantaranya ada jagung dan kacang-kacangan. Target di tahun 2018 ini untuk jagung kita 3.500 hektar, sedangkan untuk kacang-kacangan ini kita targetnya 5.000 hektar. Selain itu, masyarakat petani juga sudah mulai menanam tembakau. Heru ugi mratelakaken pasiten olah tetanen ingkang dumunung sakiduling selokan Mataram, racaipun inggih taksih kacekapan toya irigasi. Awit saking menika, para petani ing wewengkon Minggir, Moyudan lan Godian ing mangsa ketiga sak mangke inggih taksih saged nanem pantun. Subardi, Jogja TV.